Nduk, apa mak? Bumi ning kono, bumi ning kono. Apa mak? Iki ana pelawake, pelawak ana. Iya, gareng iki. Lah iki metune gareng diatur apa? Serampat. Sing ngendang sapa? Sing ngendang putuku. Ayo, serampat le sing ngaturake serampat sapa? Den Mas Ayu grepetek. Lini. Dan nun sewu lho Pak, Mbak Rini menika tumut kula niku pun enten 15 tahun luwih ya. Enek Rin ya. Inggih. Rambuté jek ireng sampai berabak. Nggih, pun kabah. Aku ki sampai ngesakne mikir, apa mak? Dahane nek nglairke mboke prei kecet-kicet. Mboten wong lairne kok mau kecet-kecet pripun. Lah rambuté kaya geni ngono ya. Niki nalika semono, ibu kula niku nek badhe larian niku nyumet ublik. Nah, terus dados ublike dicepake teng ajeng. Lah kula brajel. Wow. Lah nalika niku, heeh. Niki rambut kula kecantol ublik ngoten lho. Dadi kobong iki abangi mergo kuwi. Nggih. Iki dulmu lanang gareng papaken karo serampat. Nggih. Heeh, kowe ngadeg ya. Lah. Dados ayo Le. Mas Gareng. Ayo kendangan deh.